angles luluh lungkrah hangalentri yektilir linolosan salirane lam-lamen mring lelampan ingkang wis kelakon najan linalianggung ngalilo najan linipur sayekti anggung sumlempit aneng telenging kalbu Risang Pandhu Dewanata miwah garwa Raja putring Mandura sang Kunti Nalibrata was-wasing driya mubaling raos lepat tanah sanes muhung klintuning lampah kesuru ing panindak satemah gawang-gawang aneng padoning netra lelampan duk rumuhun ing mangke muhung seseking dada ingkang rinaos labet babaring putra ingkang mijil bungkus nadyan to kasetrakaken ing wana Minangsraya wis tetaunan parandene durung ana tandha-tandha palimarmaning Hyang Agung angles bebles tandhesing rasa matrenyuh dadya mangkono panglucitaning Wardaya lamun to kababaring lesan puteking tias dahat mana putih jroning tias mandelong lerepet satoyit maneh sangking gong margiya hanalongso hanutuh diri Om Yayi beraten sungkawaning Tyasira sayektine nadyan to menungsa iku ana jroning kabungan lan kasusahan yektine muhung ana marga swiji yaiku tansah ngluhurake marang dat kang murweng dat sira wong ayu kudu lumembak sumindhe marang jidaring kang maha wikan laku jantraning pepesthen sinuwun kula ki tansah enget dhateng sedaya dawuh paduka kula menika wanodya ingkang kesandhangan wadhak sarwa ringkih boten sanes ingkang labet wonten pepulunging manah
namung kejawi kawontenanipun ingkang putra pun bungkus. Sinuwun kinten kula Hyang Agung tresna dhateng sedaya titahipun. Namung rehning nyatanipun mboten kendhat anggen paduka miwah kula budidaya. Murih putra paduka enggal pikantuk pepadhang medal saking bungkus. Parandene sedaya kula wau gagar-wigar kados inggo sakmangke dereng wonten trontong sulaking pepadhang. Sinuwun ingkang mekaten kula tansah gawang-gawang lelampan ingkang sampun kawuri. Yayi, nadyan pun kakang sumunuga apa baya lelakon jroning alas nalika pun kakang bebedhak sangsam ingkang wiwit nalika iku andadekake bingung rasaning pun kakang satemah. Aku kaya antuk paukuman ingkang akarya jagat, Yayi. Sikara kang pala tumingal perang sampo samya medali lar cacet wileteng kata daiwangkung manguncang niti pencang sanget cimicil Adinyo ngedali wus Trasna Surawiloka. Trasna Surawiloka kaya buta singa regil ing
tananira layu kumbekut semrah maratani kula nuwun sewu Sang Prabu Pandhu Rohanira aku Begawan Kimindama ana ingkang mestani Resi Kindama Prabu Pandhu sing tau tak sumurupi paduka iku Nalendra ing titing pamawas dasare teteken kasucen pepayung budi rahayu. Duh, Sang Prabu, aku tak guneman karo sliramu. Kowe ratu ingkang disuyuti dening para kawulamu klebu para ratu kiwa tengen nanging jebul kondhange asmamu ingkang malimbar tekan ngendi-endi mau ora jumbuh karo kasunyatane. Kowe ratu ingkang murang tata, kowe darah Saptawarga nanging watiti nggonmu nandukake pamawas. Kowe ratu nanging isih kendhih dening watak angkara. Kowe isih klimput dening tumindak ingkang gawe kapitunan lan ora duwe kamanungsan. Ngerti yo? Aku nedeng nindakake saresmi karo bojoku. Anane nggonku saresmi dadak nganggo memba warna kidang. Merga tumrap wataking para brahmana, salulut iku minangka dadi panyrimpeting laku. Nggonku nggayuh kamoksan. Mula caraku nggonku nindakake salulut karo bojoku aku kudu memba warna kidang. Nanging ya gene iki dudu paprangan lan aku dudu buronmu. Kowe wis wani nibakake pusakamu ingkang ampuhe kagila-gila. Ingkang dadi jatining lesan mung kidang mongko kidang ingkang nedeng nindakake saresmi. Oh, Prabu Pandhu, nikmating titah ana ing alam donya iki yen to lagi nindakake lelangen karon sih lawan sisiane. Tumrap aku iku duweni rega ingkang dhuwur. Reh ning kowe wis mundhat lan wis nyupet kekarepanku, satemah aku ora bisa weweh rasa sengsem lan pemarem marang bojoku. Saiki mbok pogok uripku, Sang Prabu Pandhu. Lakuku rina wengi uripku sakputuhe mung tak nggo prihatin nglakoni tapa brata. Mandya gunemku sadasara kowe saresmi kelawan bojomu yen kono tumibaning antakamu. Oh, oh.
tan samar pamoring suksma sinuksma yawinayang sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana Alen sangking layap liyebeng aluyuk Siang pantara ratri amung cipta pukulun ong panolian kaeksi milo katur ing kang cundha manih Rama dewan ingsun Duh, Hyang Agung, mugi paringa pepadhang dhateng jagat Ngastina. Kakang Adipati, kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Ing sahari saratri, rayi paduka kula tansah kumbak kumbuling pangangen-angen inggih labet saking kawontenaning negari Ngastina ingkang kados mekaten. Kula ngraosaken bilih sedaya kala wau namung tuwuh saking lilunging ngraos kula inggih labet kawontenanipun yoga kula ingkang sampun meh ndungkap kawan welas warsa wonten madyaning wana Minangsraya mongko dereng pikantuk pepadhang Kakang Yayi. Pun Kakang iki ora maido sepira ta susahing atimu jalaran Atmajanira ingkang mijil bungkus enggo ing titi mangsa iki durung ana tandha-tandha luar saka penandhang. Nadyan tawus kapernahake jroning alas ing pangangkah manjinga dadi tapane nanging nyatane urung ana pitulungan ingkang kawasa. Yayi, pangrasaku uriping menungsa mono reh ning wineng kuing kodrat. Nanging manungsa kudu tansah bangkit hambudidaya. Siadya aja mung tansah ngeling-eling kelawan dosa ingkang wis mbok tindakake, nanging lelakon ala ingkang kawuri tetep dadi kaca pangilon. Supaya aja nganti sepening pamitung
lan kuranging kawicaksanan. Merga ngene Yayi. Wong nampa kabejan iku yen ora bisa nanjakake kabejane sayekti pancen dadi panglara ping urip. Dawe Kanjeng Rama Penemban Saptawarga mengkono. Tak baleni sewisan maneh. Wong nampa kabejan iku yen ora bisa nanjakake kabejane sayekti bakal dadi panglara ping urip. Saka pangrasanipun Kakang kabeh dedosan lan kabeh keluputan ingkang nate mbok tindakake nalika semana samengko lalekna lan tumuli lumembak marang pepesthening Hyang Suksmana kawekas dibudidaya kanthi srana pangesti. Krana apa Yayi? Kabungan gedhe lamun ta sira minangka ratu Gung Binetara mongko wis kagungan putra. Najan to putramu iku metu ora lumrah. Nanging kabeh mau bisa dadi punjering kabagyan. Kanthi srana tekun ing Panembah tansah golek srana labuh marang bebrayan. Lan saka pangrasaku kepindhon keluputane Siadi nggonmu mateni kidang ingkang nyata kuwi maliyane Begawan Kimindama. Tak alani kepindhon keluputan ingkang sira tindakake. Nalika Siadi nuruti pangidam-idame bojomu ingkang angka 2 ya kuwi si Madrim ingkang kepengin nitih Lembu Handini titiane Sang Hyang Jagat Giripati. Yayi, ya merga saka kegubel katresnaning bojo nom Siadi nganti lirwa ing panindak munggah marang Kahyangan Junggring Salaka wekasane antuk dawuh saka Sang Hyang Guru. Sang Hyang Giripati bakal maringake titiane Lembu Handini lan bisa dititi dening Yayi Prabu kelawan garwamu. Nanging samangsa Siadi kondur bali ana ing alam langgeng Siadi cinadang neraka Yomani. Tumpuk matumpa-tumpa lelakon iki jebul kabeh mau yen to tak glecah lan sun surasa kabeh mau kaya dadi panuntuning rasa supaya Siadi elinga marang jejering uripmu. Lho kang saka iku Yayi? Saka pangrasaku dina iki ayo tak kanthi tilik putramu menyang madyaning Wanagung. Merga ing ripalungguhan iki sing nunggu ya mung si Yama Widura kelawan si Puntadewa padene si Permadi. Kang iku Yayi, tatanen rasamu. Pandu Anjarahing Puswitarum kasiring samirana amrit sekar katong ngas kandano maweh raras wernaning triya
Kakang Dipati ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan cumeplong raos sing manah kula namung tasih wonten ruweting panggalih Gandamana kula wonten pangandika ngadhawuh sinuwun sun pundhut wawasanira yayi nggih Lepati Agung Pangaksama paduka Kanjeng Sinuwun menawi saking paningal kula kawontenanipun ingkang putra panenggak ingkang taksih wujud bungkus kala wau kinten kula malah dados titikan bilih putra paduka menika setunggaling calon satya pinunjul ingkang saged mbrojol ing akerep kinten kula benjangipun tetep dados tetungguling senopati ageng ingkang pilih tanding jayaning perang nganggo dasar apa dene sira yayi matur kang mangkono inggih mila kula gadah pemanggih ing mekaten jalaran nyatanipun sampun meh 18 taun putra paduka bungkus kasetraken wonten ing tengah wana namung tinenggan dening Raden Widura miwah putra paduka Puntadewa menapa dene Permadi mongko tanpa ngunjuk tanpa nedha seprika dumugi sepriki pun bungkus tasih sugeng ngapalipurna katitik saged ebah saged polah tur mawi nyuwanten gereng-gereng sinuwun kawontenan ingkang mekaten kala wau kula pitaya bilih ingkang putra menika benjangipun tetep dados tetungguling titah menawi benjangipun saged medal saking salebeting bungkus pramila sinuwun pedah menapa paduka teka dadak duh kita ing penggalih malah prayogi sumangga paduka ngegungaken raos Subrata kangge nyengkakaken dhateng babaring lampan kala wau Yayi Gandamana ya sun rasa bener aturmu sinuwun Yayi Suman ana parigawe apa kula keparenga badhe munjuk atur iya Yayi piye nyambet pangandikanipun Kakang Adipati Dastarata menapa dene pemanggihipun Kakang Gandamana menawi pemanggih kula namung dasar wulang cara kina inggih menika menawi wonten jabang bayi ingkang lairipun bungkus kula nuwun sewu menika klebet Mala Sukerta lare ingkang gegolong Mala Sukerta kala wau mboten sae. Ing benjangipun badhe nyengsarakaken dhateng tiyang sepuhipun menapa dene kula warganipun. Wondene bayi ingkang klebet Mala Sukerta kala wau ing antawisipun inggih menika Julung Caplok. Inggih menika bayi ingkang lair wanci Serap Surya. Menika inggih kalebet Mala Sukerta. Wonten malih bayi ingkang lair tanganipun Ceko. Sukunipun impur mripatipun 3 utawi talinganipun namung setunggal menika sedaya ugi kegolong Mala Sukerta ingkang temtunipun ing benjang dewasanipun boten badhe nyuwargakaken dhateng rama ibunipun malah kapara badhe ndatengaken bebaya mila sinuwun mumpung dereng kelajeng prayoginipun ingkang putra bungkus kala wau lajeng dipun larung kewala kinten kula boten badhe prayogi kedadosanipun benjang badhe damel sangaripun negari Ngastina. Suman. Kowe mung waton matur ngucap ora mawa dasar. Sinuwun ugi kepareng paduka mboten menggalih bab kawruh gugon tuhun. Ingkang baken wekdal dinten mangke paduka kedah enget bilih sedaya titahing merca padha kala wau kinasih dening Hyang Agung. Nadyan to lair cacat liwah ciri, nadyan to julung kembang lan sanes-sanesipun. Sedaya kala wau inggih klebet kekasih ingkang maha nasa. Kedah rineksa murih lestantun gesangipun. Ingkang maha agung kala wau tartamtu badhe ngayomi dhateng sedaya titahipun. Sinuwun, atur kala wau menika kala wau sanes kawruh gugon tuhun. Nanging wonten bukti kasunyatanipun. Lampan pinten-pinten nedahaken bilih
tiang-tiang ingkang mijil cacat badanipun kala wau namung badhe damel wisuna miwah badhe damel dredah wonten sak badaning kula wangsa. Suman. Ngawu gawar ucapmu. Wong semene iki sing cacat wiwit lair bra saka guwa garba ora ana liya kejobaku. Mripatku ora weruh padhang awa. Nadan to wuta mripatku nanging ora picak batinku. Mripatku picak nanging aku bisa dituntun tekan ngendi-endi. Beda karo kowe sing wuta atimu. Kowe nganggo pathokan kawruh sing ngaya-wara. Yen wong mijil ora lumrah sak pepadaning titah mesti gawe ribet. Kowe duwe pathokan sing ora lumrah. Lan kowe ngenani sapa-sapa. Nyuwun pangapunten. Sampun kula titeni bilih menawi wonten bayi lair julung saplok menika tamtu mboten badhe lono gesangipun. Kowe eling ora? Kowe tau didongengi karo wong tuamu apa ora yen to lairmu mbiyen julung caplok? Mboten. Ora piye? Pancen nalika semanten kula medal, kula ngingok serap surya. Kula lajeng mlebet malih. Kurang ajar. Kowe iki mung waton ngeyel. Ning guneman ora nganggo waton. Yai Pandu, kula wonten dawuh. Ora susah kakean gunem kang tanpa guna. Aja nggugu gunemane Suman. Sing baku wong urip ana ing alam padhang mono mung tuwuh saka ulahing pangucap. Ana kang sengsara lan uga ana kang mulya. Saka pangrasaku kabeh mau tuwuh saka ciptaning ati ingkang nuwake ulah lan patrap ingkang ora gathuk mula banjur awuh kasangsaran. Pangucap iku ulahing basa ingkang tumanduk wektune tanpa kala mangsa. Nganggo nelakake rasaning ati tumamane bisa landhep banget. Yen kebeneran bisa gawe seneng liyan ning nek nganti bisa dadi kekembanging praja iku kang luwih prayoga yen tuwe ngucap suci, bener, jujur lan adil. Mula kang iku Yai, Siadi ratu ingkang titing pamawas wicaksana putus, tak kira ora bakal kasamaran ning sabarang reh. Besok ndak tak ngenteni apa ayo tak kanthi bebarengan nitih rata. Tuduhna aku tak melu-melu nyenyuwun lan meminta marang panguwasaning dak kang murweng dak. Muga-muga anakmu bungkus enggal antuk pepadang pitulunganing dewa di. Mawar mangawur-wur pengaraning curit wong makurupa
Manut lakuning Kurawa nguni patining Bimanyu kena ing Citra Tandya Setyaki madeg ngambil sanjata Kurwati kula wonten pangandika ngadhawuh paman lan sira Dursasana wonten pangandika ngadhawuh paman dina iki anane aku sapatemon kelawan jeneng sira kabeh kowe ngerti yen to dikepiye wae putrane Sinuwun Pandhu ingkang metu bungkus ingkang samengko kasetrakake ning alas Minangsaya iku mujudake klilip gedhe tumrap kowe sak sedulur pangipun paman kados pundi klilip pripun lek ngerti yo ing atase wujud bungkus disetrakake ning alas meh 14 taun mengkono wae sing kedunungan wib tegese iki besok upama ta bisa mecah saka bungkus dadi bocah kang gegirisi mula ngibarate geni sing sak pelik kudu disirep waduh paman lajeng srana menapa ingkang kedah katindakaken mangke menawi kawuningan dening paman Prabu Pandhu lajeng kados pundi pripun rantaman sampean kok ngoten niku pripun iki Kakang Adipati Dastarata kelawan Sinuwun Prabu Pandhu bakal tedhak marang Minangsaraya lajeng sing baku kowe ngrakita gegaman golek dalan liya ndisiki lakune lajeng keparengipun disirnakake ora wurung besok gedhe dadi mala wah mateni bungkus nek mboten mati pripun man mesti teko pati sepira banggane urung sepira umure diranjap gegaman ora bakal mindho gawe lah nggih nek tedas nek mboten tedas ora susah gambleh sawe gakno kabeh para prajurit nggih ngestaken dawuh Iris arta pawon tengrenmu nyadlang ning kalangyoana gelar pandamuhun saratinon tinon lir kekonang surem
sorote tanpa padhang ambrubul lampahing baris saking negari Ngastina miwah Sang Yasata Kurawa ingkang pinandikan dening wong julik Harya Suman kanthi ingkang minuwus tan kadhe ingkang gumlundhong majaning Wanadri langsaran sak nggon-nggon Mangsut nari mengkalku Kutine kang ten bawani Anakku nggih anakku Untadewa kula wonten pangandika ngadhawuh paman sira Permadi kula wonten dawuh paman jroning wanaga liwang-liwung ingkang ana mung penandang nanging nggih aja nganti pegat ing kawaspadan anggone rumeksa marang kadangira ya kulup Nggih paman kula tansah nyandhi dawuh paduka paman Widura nggih kula pundi dawuh paduka paman nggih sayektine apa siji-sijining rasa panarima dedalane mung kudu rumangsa merga ingkang winastan tembung rumangsa iku lawang ingkang tumuju marang bebener rumangsa iku mono werdine bisa weruh marang lupute krana luput iku bakal klantur lamun ta ora diowahi lan dibenerake benerake lan ngowahi mono ora bisa klakon lamun ta ora ana niat lan niat mono ora bakal ana sadurunge bisa rumangsa mula tembung rumangsa iku padha wigatekna lan rumasuk ana ing sanubarinira tindakna ana ing uripira ya nggih nadyan jroning penandang kang kaya mengkene muga-muga kanthi ananing lelakon kadang ingkang metu bungkus bisa tumuli andayane pepadang murih besok bisa dadi pangayoming para kawula ya nggih nuwun inggih paman mugi-mugi dawuh paduka saged anuwuhaken pepajaring manah kula nuwun inggih kacandhi dawuh paduka nggih
Rene nyatane dikaya ngapa wae. Lelakon iki manjing dadi tapa, mula kang saka iku ayo. Katone bungkus kaya kepengin ijen. Ayo padha sumingkir saka sawetara nadyan ta saka kadowan nanging ayo padha ngulatake. Aja nganti ana kewan galak kang sarta apa wae kang bakal ganggu gawe kelawan sedulurmu. Nggih, monggo kula dherekaken paman. Yo pala Pandhawa yo mangsa bepecacan cut gumregut mancing samudra tring wiraganyo wiratala Purwati kula kaya mengkono wujude parandene nganti tetaunan meksa isih kedunungan urip nggih saka pangraos kula kok mundhak gedhe. Jambang bayi le genduk-genduk. Paman Pandu, Paman Pandu. Kagungan putra iki kaya bligo. Jambang bayi. Aja turan-turun karo anak putuku. Sanggah-sangganen dhewe. Gilani wujude. Ketoke jero kok nek banyune koyor-koyor. Dursasana kula. Sawekakno gegamanmu. Ngestaken dawuh. Sambata wong tuamu ing kene marganing pati.
manuk semaring jajalanan Permadi. Ayo minggato Kakang Kartomarma, hilang nyawamu. Hut. Hut. Wah. Wah. Hut. Wah. Hush. Ya, maju. Yo, Putra Dewa. Apa Kakang? Ayo jotosan. Aku ora arep gelut. Kudu gelut. Aku ora tau perang. Kudu gelem perang. Yo, tidak aku lho. Yo. Kene iki jotot. Yo. Loro. Ya kok gelut iki ya lara. Ayo gelut kancaku. Aku ora iso. Wo, ora iso tak kuwatemi lho. Ngantem ning aku ora arep males. Wo, bocah hebat. Tangkis kok telat iki. Iya, Kakang Citraksi bali. Bali piye? Awas. Timpan tanganku, tinjong kerat nyawamu. Seblake dadamu, jebol. Awas. Lara ta? Ora bareng ya men, ngene wis payu kok. Lho, lara ta? Wong edan. Kowe nyenyak karo aku. Awas. Iki pusakaku. Nyo. Iki pusaka tinggalane putuku. Tamake Gunung Cukruk seka rasat bumi pengkak. Ayo seblakno dadamu. Nyo, dadaku suduken. Yen nganti mbrodol ususku, suwek jantungku lowong Permadi meguru Kakang Citraksi. Apa iya? Ora ngandel jajalan. Gandeng aku ngandel, aku mulih.
Jabang bayi. Genduk-genduk. Rena. Jabang bayi, minggato, anyep. Nyata laruta saking yudha sang guru kula yen tan angutusa sang Sri anakku ngger anakku bungkus wis yo ngger lerena nggonmu nesu kula bungkus kowe aja nesu lan kapan nggonmu metu ora ujar ora kaul yen Siadi bisa weruh padang ngawa kowe tak jak dolan nyang waduk nglalung ya di bungkus yen Kakang Bungkus bisa weruh padang ngawa badhe kula jak dolan dateng Seplang Puntadewa lan sira Permadi nggih kula wonten dawuh paman saka pangrasaku pancen ala nyata gedhuhane dulur-dulurmu para Sata Kurawa ingkang ora duwe watak kamanungsan tujune wae kawanguran upama ta ora mbilaeni nggih ayo disesuwun marang mangwasaning dat kang murwing dat ya nggih bumi goncang kancing langit gelap-gelap lerkin sanging sang mawe gandrung sabarang katulu wukir moyak mayek sangking yaspali wur uwas
Oh oh